Rahayu, mugi-mugi sami rahayu sagung dumadi. Sederek netizen ingkang kinurmatan, ing mriki kawula sowan wonten ngarsa panjenengan sami, wonten sederek ingkang badhe nderek utawa ngersakaken bawa rasa. Mugi-mugi bawa rasanipun mangke saged magepokan kalih ingkang jenengan kepingin ngertos. Nyuwun pangapunten, sampun saantawis dangu sanget kula mboten sowan wonten ngarsa panjenengan sami. Pramila ing mriki kula milai bawa rasa kaliyan sederek kawula. Monggo Dimas ngersakne apa? Nggih. Nggih Kang Mas. Wis. Iki kula sowan mriki enten wigatos badhe takok Mas. Tekon apa? Takon bab wulan-wulan poso kuwi sadurunge poso akeh wong ziarah kubur. Aku njaluk piterangan sejatine nikmat kubur atau siksa kubur apa enek to Mas? Aku pengen roh contoh secara nalar piye Mas? Nalare. Ngono ya. Nggih Kang Mas. Yen siksa kubur to nikmat kubur sejatine ono. Iku masih ning konsep Jawa sing sampeyan tekokne kan? Heeh, bener. Sing ning konsep Jawa. Ora mung ngene piwulang agama ning konsep Jawa kuwi ana. Ning bedane ana uga nek konsep Jawa siksa kubur lan nikmat kubur kuwi sejatine siji-sijining roh. Duduk pasiksan saka Gusti Allah. Duduk sebagai pasiksan saka para malaikat. Siji-sijine roh sing wis mapan ning alam barzah. Ning alam barzah, alam kubur. Dadi sing sapa pakulinaning ning alam donya sok serik gedeng marang liyan, dhek ning kono kuwi obah polahe ya kaya wong gedeng, wong serik. Lah, sing sapa seneng lungweweh marang liyan, memberi sesuatu dengan seseorang berdharma, dia dikubur ya pekerjaannya memberi dharma aja. Jadi ora beda kene karo kono mek padha. Kaya gumletake ning alam donya. Oh, ngono ya Mas. Ceples. Kok mergo disiksa ning geni ngalat-ngalat. Itu bukan begitu konsep Jawa. Apa yang pernah dilakukan di masa kehidupannya sang roh pada saat punya fisik di dalam fisik alam donya iku ya kuwi ceplese ning kono. Umpama enek wong sajake omahe resik gedhong magrong-magrong lan sak piturute dan dia mempunyai segala sesuatu. Nah, impian seperti itu atau apa ya, kehidupan seperti itu di dunianya dia berdharma dengan bagus. Jadi tembunge nandur ngunduh kan. Nandur iku ngunduh weng pakarti. Lah ning kono iku roh itu yang kehidupan di sana ning kono kuwi miturut konsep Jawa mung padha wirawiri mlaku wirawiri utawa punya aktivitas sendiri-sendiri ning ndak enek satu komunikasi, ndak ada komunikasi. Sing rasa sedih terus ya sedih terus gitu. Sing rumangsa bunga terus. Paling ya kaya ngedeni alat ya. Ya gak. Suwe sedih terus. Pancen ning kono. Mangkane nek nggoning dawuh sakjroning alam kubur iku pangeran dawuh marang siruh. Sira ora bakal bisa bali malang donya, uga ora bisa ngongak ing akhirat. Sira ingsun aling-alingi. Iya. Jadi kalau ada orang yang kirim doa ke sana, saya meyakini nggak sampai. Ukuran saya, keyakinan saya, pemahaman saya demikian. Karena alam tersebut itu ada 3 lapis minimal. Alam itu banyak lapis, tapi berlapis-lapis. Beberapa alam, tapi ini aku ambil yang garis besarnya saja 3 alam. Utawa onong tulung jagat, siji kuwi janaloka, alam donya, jagat ing awake dhewe, janaloka. Jana kuwi apa jenenge manusa, loka itu jagat. Terus ariloka, iku jagating para kajiman, para jimpi prayangan. Itu bangsa lembut. Bangsa lelembut. Juga entitas tak berbisik. Kalau kita entitas berbisik.
Terus nek jonggring saloko iki jagating kadewatan. Nek nggoning agama sing diarani akhirat apa kasuwargan gitu mungkin apa akhirat lah ya, tepatnya akhirat aja. Neng kene iki mang wong sing dikubur nyang kuburan yang dipendem ning lemah iki bisa jadi rohnya menyangkut di alam abjan, alam antara, alam kuning utawa alam atau ariloka, jagating kajiman. Wis nyangkut ning kono. Nyangkut di situ karena sang roh pada saat hidup di dunia dia pernah ada sebuah kontrak, ada sebuah kerjasama bersekutu dengan jin. Ngono. Saiki bab ki mah wis paham kamu. Dawe Kang Mas kan wong ndedonga marang sanak dulure sing wis mati ning alam kubur ki meng Dawe Kang Mas kan gak teko. Emang gak teko. Menurut keyakinan saya. Gak teko. Terus piye carane anake apa sedulure sing rikala biyen tau kepotangan budi pengen bales iki carane piye Kang Mas? Ini untuk konsep Jawa. Ini yang saya katakan masalah konsep Jawa sebelum datangnya agama ke tanah Jawa loh ya. Ajaran itu tidak berlaku bagi orang Jawa karena orang Jawa pada saat itu meninggal atau mati itu kan dibakar jenazahnya, abunya diperabukan dan sebagainya. Dan yang sudah punya keahlian moksa ya moksa. Jadi tidak ada kuburan dulu, itu betulnya kalau ada itu satu saat dibongkar untuk dia dibakar kalau ada untuk upacara. Sedangkan doa yang punya hutang budi itu sejogjanya untuk ukuran saya orang-orang yang punya menanam budi pada kita saat kita hidup di dunia ya kita balas dengan sebuah kebaikan. Nek duwe wong tuwa saja pengen ngluhurne asmane wong tua pada saat dia hidup ya kita bekteni. Carane ngono sebelum dia meninggal, usahakanlah dia diopeni sing saapi-api. Jonoloka ki mang alame ki mang jagat ki mang kudu diopeni balas budi. Karena apa? Pada umumnya wong Jawa ki nek ngandakne, akeh-akeh wong Jawa saiki ya. Tega larane ora tega patine. Jadi wong Jawa kuwi wong pada umumnya di masyarakat kita wis to kaya apa ora tega laran apa jenenge larane gak tega patine. Tega sakitnya enggak tega matinya. Tapi orang Jawa yang benar-benar memahami tentang kehidupan hakikat hidup iku ora tega larane ning tega matine. Jadi nek pada saat dia keserakat, repot dan sebagainya dia ndak tega, dibantu sekuat tenaga, sekuat pikiran, tapi kalau dia sakit digolekne tombo, diusakne supaya waras. Ini gak tega enek dulur loro. Tapi nek wis teko titi wancining neteping wajibing urip ya iku pati, kudune ikhlas lan lila legawa. Soale yen kaya ngono ki dadi dalan padange sing balik utawa sing mati. Termasuk menanamkan jiwa atau pikiran atau hati atau pandangan-pandangan hidup ini agar kita realistis. Nyatane wis mati. Ya ini ya kita terima dengan sukacita. Terus Kang Mas mong dawuh enek kalane menungso sakbare mati meng iso nyisip ning alam kajiman wa alam airoko. Kuwi nalare kepiye Kang Mas? Upama sing santer sesambungan apa kontrak meng arah-arah sadurunge dheweke duwe gegan piye? Aku kurang paham Kang. Iso ke dheweke gawe pesugihan. Gawe kadidayan pengen digdaya ora tedah dibaca. Pada hakikatnya pada umumnya kan fisik seseorang kalau dibacok atau di apa ya
cerdas ya. cerdas. Nah, pasti mempan, itu tidak mempan. Itu karena ada entitas lain yang saya katakan seperti jin dan sampai itu nyeroyo, dampingi. Wong njaba ngarani apa jenis kodam enggak, Mas? Iya Apa bisa, betul. Oh. Itu termasuk kodam. Ada yang dibilang katanya kan istidrat itu kodam. Bahasa Indonesia istidrat kayak Mas. Lah, kodam sing sipate nggawa bala bangsa liya. Lah dia di Sroyo, dia dijadikan minta sarana dengan dia. Opae dia besok nek mati balik nyang rono, nyang duniane dhek. Ya masuk akal Kang Mas. Mergo duweni kontrak karo bangsa liya kae Mas. Lah sing masuk nyang kubur sak roe, roh kuwi gak nek ning nggone kuburan lemah kene, kubur yang abstrak. Ini di kitab. Jadi pandangan orang umum kubur ya wis roe ning kuburan. Bukan, tidak. Bisa jadi di situ, tapi tidak bisa diyakini semuanya di situ. Kadang-kadang dia itu sedang mati, dikubur di kuburan tersebut, tapi rohnya itu masih di rumah, kelimpeng. Tapi ada, tapi tidak masuk pada alam kajiman. Nah, di sini. Nah, makanya sira ingsun aling-alingi ora bakal bisa ngungak marang alam donya, uga ora bisa ngungak marang akhirat. Amarga ingsun aling-alingi kejaba entuk palilah ingsun. Lah palilah ingsun kuwi palilah manunggal apa palilah reinkarnasi atau kiamat lagi. Karena adanya sebuah kemelekatan. Jadi ngene. Sing sifate kemang apa iki? Kontrak melok alame bangsa alis kuwi mang. Mirut panemene Kamas berarti kuwi sasar. Mati sasar. Mati sasar. Ya aku paham Kamas. Dan di situ dia nggak selamanya di alam ariloka atau di alam kajiman. Pada saat tertentu dia pun akan masuk ke alam kubur. Jadi bisa terkadung-kadung. Tapi bisa jadi selamanya masuk di alam ikut di dunianya jin itu, di alam jin. Tergantung dari apa itu cara mereka untuk melakukan sebuah kontrak. Aku kontrak sekian tahun gitu. Nah, terus ini Kang Mas, iki pitakon sing kirane mungkin ana teko njaba mong lah saupama wong pangeran wi mau jembar, mau luas tak terbatas. Saupama donga emang dijabahi karo pangerane apa ya iso teko apa Kang Mas? Terus aku tegon iki. Iya. Sampeyan kandha Gusti Allah mau jembar mau luas sampeyan apa roh dhewe? Roh keluasane Gusti Allah. Ndak saya tanya secara pribadi kamu tahu. Lak keluasane mungguhku ya anglimuti gemlaring jagat iki. Keluasane. Roh dhewe merasakan menyaksikan. Lak menyaksikan saka mripat memangnya yo gak mungkin enggak Mas. Mung saka rasa ki mang ya mulakno jembare luase ki kira-kira ya sak nglimuti gemaring jagat iki. Termasuk aku iki ya kalimutan ngono lho Kak Mas. Kaliputan iya, tuh ya kita kan juga dimasuk dalam apa ya liput itu ya termasuk di dalamnya itu kan. Ya, bener. Gusti Allah Maha Jembar. Iku nek ukurku gambaraning sapira jembar lan anu syuting nalaring kaulane. Nek aku terus sepiro adil lan orane pangeran iku miturut teko awake dhewe, teko alam pikirane dhewe. Mergo mengkene pangeran iku wujud. Uga bisa maujud. Ananging wewujudan duduk sejatining pangeran. Nah, pangeran iki zat iso wujud. Iso maujud ngawake dhewe. Sampeyan aku kae iki
wujuding pangeran. Ananging wewujudan iki duduk sejatining pangeran. Dadi awake dhewe ora iso mengirani awake dhewe. Ngerti Kang Mas aku. Yektine kaya awake dhewe iki sing sampean kandha nek kaliputan dating pangeran iya. Mangkane nek sampean kandha Gusti Allah ki mau jembar merga krungu unine wong liya apa sampean ngrasa ning kajembaraning pangeran. Umpamane sampean kuwi enek wong laraning atining sampeyan. Sing gak karuan suwi larane, banjur sampean kuwi ngapura sadurunge dhek ngweki luput. Nah ning kene iki kajembaran. Nah. Oh, ngono maksude. Aja ndumuk pangeran kuwi sing sak blegere ning nek nggoning sak randoning awake dhewe iki yaiku mikrokosmis. Arti jagat cilik. Enggak usah ngeranggih adu-aduan yang jagat gede. Contohnya ngene. Sing sapa weruh dheweke dhewe prasasat weruh pangerane. Oh, sing sapa weruh pangerane prasasat bodhone ilmu. Wong Gusti Allah kok diruwi. Ngene lho. Mula ning kene meng aku iso ku mangsuli mengkene perkara kurange aku nyuwun pangapura. Matur suwun Kang Mas. Iki meng ndadekne ya gamblang angen-angenku sing dadi bundele pikir aku dadane padhang. Dene kurang mamarem sok liya dina sampean enek sing pitakon enek gawe anu berkaitan dengan ini ya tanya lagi besok. Moro rene artine sing rene takok sing dadi gandelane atiku nek Mas. Sing kurang marem apa mbok menawa aku iso mangsuli. Wis ngono Kang Mas. Aku matur suwun, aku nyuwun pamit. Liya dina aku tak sampe malih. Rahayu.